Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Nafisa Agna NPM 59 saking Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar tembang pocung laras slendra patet manyura. Sugeng midhangetaken. Titilarasipun nam namalu cici ciro nam namalu ciro nam luroci ciro cilu roci nam nam cirolu roro cinam cici ciroro cakepanipun ngelmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekase dur angkara